Kapyarsa rampak runtut para kadang wira pradangga paguyuban Snekarawiteng madya laras Humring karsa ingkang amengku gati menaripun Papa Mas Mudi miwah Ibu Sulasih sinawung para kadang ginipun sami kepareng suka abela suka kanthi lumados ing beksan ing raina manggi mugi saged damel suka rena miwah regeng kangipun swasana sarta kepareng hanguri laksita harja nguri-uri budaya Jawi tetilaran para sarjana sujaning budi kang wis kepareng jinumpana ing maruta Swan Gusti Kang Mahanasa monggo para kadang kinasih nginya sami kepareng anguri-uri purih ngrembaka miwah lestari kanthi regeng kangipun swasana menanipun Bapak Mamudi miwah Ibu Sulasih ngaturaken kenging panuwun ing tanpa pepindhan namung saged ndherekaken kanthi suka lelangan suka mapan ing raina mangki mapan wonten ing sasana panggung budaya kadingaten kula sumanggaken nuwun mubang walik gending ta. Rondo teles non.
ati kesiksa randha teles kastara sampun kepareng katuraken wiwah sembada suwung